Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe maca siraman. Amre sakmekta miwah gangsar semudayanipun kaperangga kula aturi anungga bailih ingkang badhe paring jamas pasiraman. Samengke inggih menika para pepunden para pini sepuh pitung cacahipun pilih gunggung pitu amrih pisang calaon pinanganten putri tansah pikantuk pitulungan. Kinasih ing sesama cinaket mring Gusti. Para pepunden dalah pini sepuh ingkang kula aturaken kala wau inggih menika Bapak Agung, Ibu Lasmini, Ibu Kunjaini, Bapak Yuda, Ibu Nurul, Ibu Santi, Ibu Ayu. Kaperangga dumateng para pepunden para pini sepuh kasuwun pangestunipun paring jamas pasiraman dumateng risang calon pinangenten putri. Ingkang sepisan paring jamas pasiraman nun inggih Bapak Dasimin kanthi kebak ing pengati-ngati. Sarwa sarwi binarung donga suci lamembering toya waradung sarandoning Riro pisang ahayu Ancles kadya sinaram kirta sawindu mahanani ayem tentrem sajroning kala. Ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Biyung Kinasih paring pangestu sesuci. Age mrepengi ingkang putri kebak Sustrasna jinamas ing waris risang calon pinganten putri. Waraden ing sarira saking pucuking rikma dumugi sapraning rahayu. Salajengipun kaperangga ingkang eyang muni inggih Eyang Sutrasni paring pangestu dumateng wayah. Kanthi pangestu suci dirikara paring jamas pasiraman toya suci perwita adi. Kething tresnaning eyang marang wayah saderengipun angguyur toya paring puji pandonga rahayu. Kanthi piyanggaripun toya parwita sari mugia calon pinangenten putri ayem tentrem kadya pinarengan pangayoman risang ahayu mring ingkang eyang dupi piaringan pamuji donga miwah sinaram ing waris suci. Sesuci mecah gedhi. Sakjalengipun Bapak Agung paring toya sesuci ingkang mijil saking talet nggih Kendi Pratala. Kendi wis ngarani wadah, Pratala ateges lemah. Eling toya boten pedhet maratandani. Sepulur ing karahayon, sepulur anggenipun kagungan karsa. Sepulur ing sandang bogam donya brana. Kanthi secucen menika mugi-mugi rising ahayu anggenipun badhe ngayahi wajib. Kales ing godha rencana, kales ing sambikala. Mawung rahayu kang bakal tinemu. Niat ingsun ora mecah kendi, nanging mecah pamore anakku. Ditirukan oleh orang tua calon manten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.